dan sembah nirengun kapurpo ring sang Maratengrat sahanan ikang nikamang sing dasih mawet buka sawegung masih ring delahan yang kanang mamuju ing wong Prinjing nayakaning ratu teng rat kotomo manggula manugrahing lan sewa sukata panghusnino suwuh arep Data Pitana suwuh iku werdine sirna arep nanggi swasana tentrem Data Hayati Pitana iku luhur sirna kemamala mahanane jagat tentrem lamun kita ngesti marang luhuring budaya tuhu menika sesanti amurwani tetingalan wayang Purwa. Lha sinebat wayang nenggih mengkupi dan wajib sembahyang. Ugi nastan ringgit lapet sunenggih nganggit dene para desi wiwitan.
anyar kara bindukaning kandha hamurwani lakon sarati saking Setya Barata nggih minangka purwakaning Makanda sukuning harga sindara ngimbang kilen ana desa nguraken wana Kiswara kapernah gisi Narmada Kalingga ketingal bebanjengan kadya ginaris Ancala ananging menika ta ingkang awasta padukuhan Karang Kadempel inggih klampis ireng ugi sedepat ing Karang Tumaritis mila hawasta Karang Kadempel mengkusurasa bumi Mintaya katelah kencana wilis krana sadengah wiji nandur dadi binasake kayu steklek godhong sesuwek hanggesangi datan mukalamun ing tegalan pasabinan katingal rewering rawan bengok-bengok mangut-mangut sinela tanaman polawan maruturi pola wijo katon angrembaka pola kasing parwesum gemelar pola gemaluntung angrembuyung pola kapendhem akarya sengsem sinebat kelampis ireng labet tengahing desa sinung uwit kelampis kang arupi cemani inggih sinebat ing Karang Tumaritis sayekti dadya pemut iya padukuhan Karang Kadempel mirah toya sendang telaga kadya pasren sumbergung tuwin belik meh mrata nyebengi desa kumricik kang kaya pancuran palayuni pinara para hanjuk ing pasabinan kekucaya toya tinalangan manjing balembang minangka miyara mina ilining banyu kali dadi pasabaning mintok minti bebek meri anu kita terus tanggane ngebuk lawan sapi padukuhan Karang Kadempel awangun desa Banjardawa papani miring Pinaradin marga kang manghayat pinaparak ing tengah sinarasah Silaseta kinancing padas kapur nyebur tepining marga rinajek turus lamtara gong ora tumiyung kang manglung dadya payung satemah hayebi uruting dranggung oce-ocean cacari wis ngumbar cucuk peksi jalak ketinggal grab yang ajak-ajak marang si penjak glatik wing kelen cocak rawa peksi dandang miber kekalangan datang kantun peksi kuntul kang sobeng sabin ora kuning warga katon renggang guluk kumpyur puluk ketinggal saking pager bethek lan gapura deling kang ginawi padha ing inggil tilasan binika tunggalika luhuring budaya miwah derajate parpadatan katilar ketitik saben wis pemangku papan panembah ngajenge wis minengga cagak gendera saben sak cagak sinung dilah lamun daluhur ping damar mubat mabit datan mantra-mantra dilah ting persasat ndhaur mulat tumurning desa padoning paduan ana sendang awas sendang Mintaya kepining sendang kinayaman reksa gong dadi hidung hangadepi kang sang lagi sanja dasare sehari-hari ing sendang kono datang kendhat para kenya ngangsu toya nyindhit kelenting sinambi wara tengahing desa ana wis pawangun sarwasaja wis semua kampung mangkulurung kayu sono kang minangka saka pinayu rapak kilancing blarak sesingep gedhek pring wulung sinan ceplok piring ketinggal melok-melok kadya jarik tirta teja juga tengah sinarasah pasir jenan naratas prating taritisan rinajek watu item kang tinata tinundha-tundha petani hangemba lalu dagan
lawanging wis moleregan ginapit pringgading ing ajeng rinengga keri gumantung esuk kagelar sore ginulung. Palataran ora jembar nanging rinengga peretan lan empon-empon saking pinter kang mrenata dadi hasi persasat pasen Taman Sari. Kebon bawir winengku pagen urip tinata runtut pineta pancak suci. Pojok desa rinengga gerdu cakur perondan kanan kiri wis jangkep lan kentongane. Haninggi cinta ingkang pinarak wonten ing madyaning wisma. Lah menika warnanira Sang Janma minulya nama Kitura Semar. Kang mangku rasa diriyen tinonton kaunstane sarwa samar. Pesemone tansah owah gisir weh pralambita ing nyata. Inggih Sang Nayantaka Nayantaka Pati. Yen tumunga ketingal sepo yen tumungkul ketingal sepi marang dolati kaya mati. Ya duda manang munung tresih ora nang ora wadon. Yen lanang dodo mungalir pamesti ento wadon pego kekunjungan. Iki senebat Badranaya, Badra Rembulanaya ulat pertanda Ki Semar Padang panggali. Lapet mulat lemadining kahanan kang tansah kebak kabagyan mululati kaya rembulan. Ya Sang Janggan Asmara Santa wong kang Semarang warah utami. Inggih juru diapunta prasanta sanyekti pamonging para luhur. Kilora Semar sejatine Jawata ingkang nyalira janma. Sang Hyang Ismaya ingkang namur kawula anglampahi tata ngrame minangka pamenging para satriya. Mila boten deme ulu cumbu kedipal kaping 29 lampun rasa marang kawiryawan sekedhap menika saged ambaweni bawana. Sampun Kelurahan Semar nuju lenggah ing madyaning wisma pinarakaning lincak linambaran widik. Dereng pantara dangmu ketingal sawaning Sang Wanara Seta nenggih aradyan Hanoman wingking saking nagari Pancawati. Kadada Kinayantaka sigra ngawi marang pataning ingkang temben prapti. Mangkono wijining sabda ingkang amur wenggita.
Leng-leng ramyuan ingkang sasangka gumenyarang mangrengga runing puri mangkin tanpa siring halep nikang omah mas lir muruping langit yang sarwa manik pawing nyosinawung sak sekara sinuci Ungyan sangkang astri lawan risaing Badrana ning karang kadempel
gedang Kilurah Semar kebon pegalan aren-aren sami ngunduh tarupala sinden sesendonan sarwin joget genti dedep tidem prabawaning ratri Sasodara wis manjur kawuryan tangku ciwa memanise menggep srinating dalu siniwaka sangyaning tasih aglar ning Cakrawala ngalangu prandene paksa kebegan
saking kang taranggono kang sumiwi warata tanpa selo yo ndak waspadakake Raden Harmawan ingkang pratengtar kedempel. Mengkutha Raden Senggono pinantura harja pratengtar kedempel ki Raden Anoman nringgih Bukulun lulus raharja sowan kula niskala. Sawangsulipun sembah sungkem mugi kunjuk ing sahandap pepodo paduka Bukulun Ismaya kawana nom nun. Mengko dhisik Raden Anoman. Ing ngatasi aku iki mung wong gedhi kaping 29. Lah kok sira sun marang aku iki apa ora jeneng klek Raden Senggono? Duh Bukulun. Anoman boten badhe kekilapan. Ing tata gelar paduka menika namung darajating janmu limrah. Namung sayektosipun paduka menika Bukulun Bathara Isma ingkang ejawantah. Inggih dewa ingkang wenang rumeksa dumateng jejeging adil beneres ing madhepata menika Bukulun. Iya Anjani putra. Syukur bagi sewu dene sira ora pangling marang aku. Anoman wonten timbalan. Sakwise asat keringetmu semelih rasamu lan uga wis tumata lungguhmu maragake matura. Ana wigati apa dene sira sowan ing kene Raden Senggono? Inggih, Bukulun wali-wali menapa? Sowan kawula ngarsa paduka Bukulun. Menawi kenging kula pirang wonten pirangan tri perkawis. Ingkang sepisan sampun dangu kula boten nguwuningani dumateng gumlaring padukuhan Karang Kedempel rumaos kangen manah kula. Kados menapa bingeng manah kula dene ing Karang Kedempel tumaritis tansah manggih wilujeng ayem tentrem nireben ing sangsaya Bukulun. Iya Raden Anoman. Awis pamujimu Karang Kedempel kene ora ana sewiji apa. Kawulaku padha urip matsinamadan. Daya dinayan mong kinemong. Tasah ngudi marang undhak ing kerukunan Anoman. Ingi syukur bagi si Bukulun. Ing angka kalih kula ngaturaken alam oneng. Alam menika tembung lami wonten heneng menika kangen. Wiwit brubuh ngalangka ngantos sinuwun Prabu Rama boyong pundring dhateng Pancawang Sang Hyang Warasinta. Nembe menika kula saged pinanggih dhateng Padukulun malih. Mila ngantos kampang sanget arosing manah Padukulun Ismaya. Ingkang menika mugi paduka Bukulun kasduhan nampi raos kapang kula minangka cehna bilih mboten luntur anggen kula ngawula dhumateng paduka Bukulun Ismaya. Oh, iya Senggono. Ndak tampa kanthi lega-legawaning atiku rasa kangsa sira Raden Senggono. Ora liwat raja kang mau mimbuh ana panjang yuswaku lan piguna uripku tumrap marang Bryagung iki Hanoman nok nuninggi. Wonten jangkep gasing perlu. Sakderengipun kula matur mugi paduka Bukulun kepareng mernata penggalihipun ing pengajap. Sampun ngantos tumpang suh anggen paduka badhe nampi atur menika Bukulun Ismaya. Hanjrah ingkang puspita warum kasliring samirana mrih
Sekar Gadung ngas gandanya maweh raras renaning driya Mara gagi matur Sang Maruti. Aku samapta bakal midhangetake Raden Anoman. Inggih pengulun malih menapa? Sowan kula menika kejawi unjuk suwing punjuk patuko kula nismaya. Ing langkung wigatos nringgih kula dipun utus Gusti Kula Sinten Prabu Rama Wijaya ing Pancawati. Sang Prabu Rama nyuwun dhumateng paduka mugi paduka kepareng kaboyong rawuh dhateng nagari Pancawati Bekulun. Mengko dhisik Anoman kados pundi? Sinuwun Prabu Rama kok ngersakake boyong aku kuwi bakal digawe apa Raden Senggana? Nggih. Miturut dawuh ingkang kula tampi, mila ngersakaken boyong paduka Bekulun. Wigatos paduka Bekulun kasuwun kersa hangusadani dhumateng rengkaning nagari Pancawati ing wekdal menika nembe ketaman dahur ageng Bekulun. Anoman wonten timbalan. Sira matur menawa Pancawati ketaman dahur gedhe kuwi tandane apa Maruti? Bekulun. Mila kula matur bilih Pancawati ketaman dahur ageng hawit wekdal menika sampun kraos sanget menggah sudaning kapitadosan saking para kawula dhumateng para pangrasaning negari. Saha malih gampling raos kabranang ingkang tuwuh saking manahipun para bebrayan inggih labet sampun sami tipis raos kesabaranipun. Taksih kawimbuh malih rembak pangicuk-icuk saking menungsa ingkang remen tumbak cucukan hamawahi dhumateng bendaring swasana. Langkung-langkung wonten manungsa ingkang boten waras pikiranipun sabab sampun tega wani ngrisak papan pangibadah ingkang niatipun namung badhe ngedu kumba dhumateng para ingkang menembah dhumateng pangeran. Kawimbuh risaking wana-wana ladang Pancawati labet jinarah rayah kanthi binabadan dening tiyang-tiyang ingkang dahat keluwen. Tasih kabareng malih dhumateng tumindaking para begal kecu rampok dalah pandung ingkang sampun wentala ngicali nyawa labet sampun nical raos kamanungsanipun. Bekulun wekdal menika ing Pancawati ingkang nami kautamen tata krami tuwin watak welas asih sampun mujudaken barang langka Bekulun. Kapara kathah rekayasa tuwin Rakadaya kanthi kudung asmaning para kawula. Nanging jebul menungsa lawan namung kangge mikantokaken dhateng dinipun piyambak tuwin golonganipun piyambak. Duh Bekulun menika wonten kados mekaten boten tumbuli rampung lajeng badhe dados menapa negari Pancawati wau Bekulun. Menika ing dadosaken siang manah pepundhen kuring Pancawati Bekulun.
Iya Wanoman. Wis tak tampa kabeh aturmu samendang ora karempit. Senggana wonten dawuh. Lelakon kaya kang siraturake wong kabeh ora bakal bisa sirep yen to ratu lan para punggawa sumrambahe para warga agung Pancawati ora padha tumandang bebarengan kanthi lahir batin ngrampungi lakon wong Anoman. Tangih lampun negaramu winggal antuk pangapura saka Kang Nyipta Jagat. Yen wong sak negara Pancawati ora padha mertobat lahir batin marang Gusti Kang Nyipta Jagat iki muhe senggana. Yen wong Pancawati selawase mung padha udur dhewe-dhewe, do nggugu marang karepe dhewe-dhewe, mikolehke pribadian golongane dhewe-dhewe. Yen selawase wong Pancawati padha angel diatur, ora isih dipaku nganggo tembung pokoke, isih padha ketungkel mamerke oleh pinter omong, aja doh njagake bisa tentrem negaramu ya, Anoman. Sabab apa? Ya kanthi padha nggugu marang karepe dhewe-dhewe mau, padha karo wong-wonge wis kelangan marang wataking tata krama. Kudune padha eling yen tata krama kuwi ngedohke marang panyendhu. Mula wong urip sak bisa-bisa aja padha ninggalake marang tata kramane wong jejodhoan, tata kramane wong pasrawungan, tata kramane pemerintahan, tata kramane wong golek sandang pangan, lan tata kramane wong golek kapinteran. Delok wae Anoman, wong jejodhoan kok nganti koncatan tata krama, ya ora bakal suwe oleh padha urip bebrayan. Pasrawungan kok ninggal marang tata krama, ya mung bakal awuh kisruh. Pemerintahan kok ninggal marang tata krama, ya dadi congkrahan. Wong golek sandang pangan kok ninggal marang tata krama, tundhone ya mung bakal paten pinaten. Semono uga wong ngudi kepinteran kok ninggal marang tata krama, ya mung bakal awuh pasulayan senggana. Nuli inggih Bu Kulun. Mongko yen menungsane padha congkrah, adiling kahanan alam saisine mau ya banjur melu nimbrung gawe kisruh. Kaya to akeh lelara werna-werna kang nekani. Bencana alam ya melu nyaruwus. Racun candu mratah tumeka bocah. Sabab menungsane wis padha koncatan marang tata krama. Iya jagat Dewa Bathara. Menawi ngaten sireping rada kala wau menawi bangsa Pancawati sampun nenget saha wangsul nggeni dhateng tata krama malih Bu Kulun. Pancen mengkono Anoman. Lajeng pinten warsa malih Bu Kulun anggenipun sami imut dhumateng tata krami kala wau. Suwe apa gelis mung gemantung marang niyate wong-wong kuwi mau dhewe Anoman. Yen wong-wong isih duwe rasa isin, mestine ya tumliling marang tata krama. Neng yen wong-wong wis padha koncatan rasa isin lan isih udur neng marang wataking Durjana, kahanane negaramu ya tetep kaya kang tok kandhake wae Anoman. Mula bangsa Pancawati isih padha ngeman nyang garane apa ora kuwi. Sing weruh ya mung ati nuranine wong Pancawati kuwi dhewe senggana. Nggih. Dados namung gemantung wonten yatipun para warga Pancawati kambak Bu Kulun. Bener sekono, heeh. Dadi ora mung sing nyekel kemudining perintahan wae. Ora mung sing dadi wakiling para kawula tok. Ning ya klebu para warga negara Pancawati kabeh. Utamane para penegak hukum tumindake kudu sing lahir batin oleh njecekake marang hukum. Pepelingku marang para penegak hukum. Aja padha milik barang sing melok. Kesusu mangak mung sebab keselak muluk. Lah akhire mang padha keselak-selak kabeh. Inggih Bu Kulun. Mugi-mugi pimpesake Bu Kulun Ismaya Klawus kepirik dhateng warga Pancawati Bu Kulun. Iya Anoman, heeh. Yen to kabeh warga wis padha bali marang jati diri dadi wong Pancawati, ora perlu ndadak nganggo mboyong Semar.
Pancawati bakal pulih tata tentrem kaya kang wis Anoman. Nok meninggih kulun istaken dawuh. Lagi cawawan sabda Horkang sumewa Kekering padukuan kata samya naraka wonten tirata mata pedhot king wantilan saweneh anarka tilar pandengan Tles pramager sari haniti priksa darunaning kita ushuning engkati Kya hatur wuninga lang-lang ing driya mangun kung kanduhan rimang lelena tanpa kalin yen tang tulusa mengko sangkyah utama mandhap saking krita ninggih para angka ing Astina Raden Patiharya Sangguni mulat sangya para Kurawa sami anggarup yuk mandhaping Raden Patih Sengkuni saking titian nulya rasa manjing wis kadabyang-dabyang tindaking Raden Patih Sengkuni Cinandra kaya arep pilihan kepala desa najan wis keladuk yus parandene nggayul ngadi busana datan purun kawan-kawan iki tasih muda wiwit saking tutuping mustaka ngantos dumugi busana sedaya situlan benang kencana rinindha barji murup kasembuh sangsangan mas kang cineplok baralian mubyar datan kantun gelang mas kang mapan ing asta kanan awangun rantai blebekan ing driji kanan kiring maksih ngrenteng sesupe wiwit saking panuding ngantos jentik kebak ali-ali barlean
Turtaradi keladuk remen pamer. Ora mokal lamun ngendikan sekedap-sekedap mesti ngagem nuding. Yen lenggah tangane ndaplang supados kawis tingal menawi ngagem sesupi kang awis. Dasare Patih Sengkuni kagungan watak ugungan. Lamun den Alembana tuwin den nompak sen kepati-pati. Ora mokal banjur apa butuhe kang Ngalembana tumuli diwujuti. Saya wong wedok sing ngalem. Apa butuhe cukupi? Mangkara kaget Lurah Semar dupi mulat marang Patih Sengkuni sigra-sigra Denyaman Bromo. Keleme mawa limut kalamatan jroning alam kanyut saknyatane iku kanyatan kaki dine yen tanemu sayektine tan bisa mamara Semar meja kaget ingsun ingkang prapta ing wis mampu kene Kakang Badranaya. Menika Raden Patih Sengkuni rawuh ing sudung kula. Raden Patih saul paduka kula ngaturaken pasegahan para krami. Mugi katur ing Raden Patih Harya Sengkuni kawula nuwun. Iya Kakang Semar. Lulus Raharja Prataku Niskala ora liwat pangestuning sun wae diake tampanana Kakang Badranaya. Inggih Gusti kutampi tangan kula kekalih. Kula wastani anjanur Gunung Kadingaren Raden Patih keparengan rawuh wonten ing sudung kula ngriki. Inggih menika daya-daya kula nyuwun dawuh. Mengko sing pundi Raden Patih? Iya Kakang Semar. Praptaning ingsun iki sepisan mertuwi marang karharjaning Kakang Semar sak kula wangsa. Wonten ingkang luwih dening wigati minangka dutaning anak Prabu Duryudana. Keparinging anak Prabu Kurupati kepengin mboyong sira Kakang Semar Prateng Praja Ngastina.
Apa to sebabe dene anak Prabu kepengin mboyong marang Kakang Nayantaka ing sepisan sawetara kena kanggo nyirep marang dawuhing Praja Ngastina. Ning kang luwih wigati, lugune anak Prabu Kurupati banget oleh mesake marang Kakang Semar Badranaya. Sabab apa? Wiwit nonton kahananmu kok kaya-kaya ora ana undhak ing penguripanmu to Kakang. Mongko pancen ya wis suwe olehmu suwita marang Pandhawa. Ning wangune dening Pandhawa tanpa mikir marang penguripanmu lan nasibmu Kakang Semar. Mula tinimbang sira nderek Pandhawa tanpa ana kaundhakane apa-apa. Mbok aluwung ayu to Kakang Semar nderek jenenge ingsun wae Prapteng Praja Ngastina dina iki uga. Wis to. Mangko yen wis prapta Praja Ngastina arep nyuwun apa ingsun kang saged mujudi Kakang Semar. Nun inggih Gusti Raden Patih. Kula ngaturaken panuwun dening Paduka Gusti Patih tansah menggalihaken dhumateng gesang kula. Namung rahayunipun gesang kula menika kok mboten pantes ngongso dhateng kadonyan Raden Patih. Mengkono Kakang Semar. Inggih. Raden Harya Sengkuni keparenga kula atur wuninga. Saderengipun Paduka rawuh sampun wonten dutanipun Sang Prabu Rama Wijaying Pancawati. Nun inggih. Wanara Sita kekasih Raden Hanoman. Wigatos ugi badhe mboyong dhumateng kula. Cara tiyang antri pundi ngrumi kedah kula ladosi Raden Patih. Dados saupami kula menika purun dipun boyongaken mestenipun kedah dhateng Pancawati awit dhatengipun ngrumi Raden Hanoman, Raden Patih Sengkuni. Lho, mengko dhisik Kakang, mengko dhisik. Nadyan to ingsun durung mirsani dhewe nanging aku wis tau mireng menawa ora kleru Pancawati kuwi negaraning kethek, Prabu Rama kuwi ratuning munyuk. Waduh, Kakang Semar, Kakang Semar. Apa ora jeneng kliru pamilihmu to Kakang? Milih wae kok arep melu munyuk, lah kok mung demen diajak ngerayah wowoan to Kakang Semar. Lamane kethek kuwi kewan, mongko kewan kuwi derajat to sak ngisore menungso. Dadi menawa Kakang Semar gelem menyang Praja Pancawati padha karo kumpul karo kewan. Wah, merosot derajatmu Kakang Nayantaka. Kumpul kok bedhes ya dienggo apa Kakang Semar? Krodha muntak lir kinetap. Jojo bang mawing wengis. Kumetut paton ning ati. Netranek ngondarandir saring jangga maratulatu. Sinapet marang segedeng bel muruk metu dahanane. Wangune sira wis kesingunen karo dandamu. Wis sulap karo pangkate dumek dadi Warangkanata. Weladalah. Ora nyono jebulana munyuk bisa tata janma. Wah, larang regane iki. Kethek apa sira kang jeneng Anoman? Iya. Warta tingaling-aling. Ya aku iki si Anoman ya. Sing ora sawing Pancawati. Kethek Anoman anggepmu apa mung sak derajate munyuk wae kok mulang petara marang kowe? Aja to lamak kowe mung sak derajate munyuk. Lah wong Kakang Semar karo aku wae yen matur sing nganggo tembung Gusti. Lah mung sak dapur ing munyuk wae kok mulang tetara kuwi anggapmu apa bedhes elek. Waduh. Jebul wis mati perasaane menungso iki. Oleh Sang Hyang Ismaya ngendi ku anggo tembung Gusti kuwi jane ngajari tata krama. Lah kok malah dikira pukul wedi marang pangkat lan derajatmu. Wis ora patut dijeni menungso iki. Sengkuni. Lho, lah malah nrucak kethek iki. Keparep apa paede aku dadak ngejeni marang raimu Sengkuni. Gandeng tekani dhisik aku. Kudune aku kang mboyong marang Pulunismaya. Ewadene yen pancen nata ati bakal mboyong marang Pulunismaya kena.
waton bisa nglangkai marang kuwan Anoman wae dhisik. Oh, lah iki jele urip Anoman iki. Ayo metu njaba kelakon dadi panggang weh. Oh, manguning tias mung winangun ling manungsung ing ngomong sik kewala manungsung ngomong sik kewala dengaren temen akeh tamu kang rawuh dina iki. Mangita Gus ndara kula ing Pringgondani. Rawuh Paduka kula ngaturne wilujeng lho. Inggih, Wa Semar. Lulus Raharja sowan kula sekolah. Sembah kula kunjuk Paten Paduka Siwa Nayantaka. Inggih Gus kula tampi dalah sami-sami Den. Niki enten apa to Gus kok ketingal swangka rawuhipun ndara ing Pringgondani? So kula raos kok kados nembe nandhang Sungkawa enten apa Gus? Inggih, Wa Semar. Sowan kula teng Sanipun Siwa Nayantaka. Kanjeng kula ngaturaken sungkem. Kula kautus punden Pandhawa wigatos unjuk weninga. Di negari Ngamarta nembe ketaman Pagebluk Mayang Karawa. Ketaman Pagebluk Gus? Lho inggih. Ing pundi papan panggenan awis sandang tuwin tedha ugi keparak pagering ageng labet kathah ingkang sami nandhang sakit ingkang menika Semar mawang tuwang tudhawuhipun pepunden Pandhawa ingkang dipunsaruji Iwa Prabu Kresna supados Siwa Nayantaka pangarawuh dhateng ing nagari Ngamarta. Mila Badranaya bilih kepareng monggo Padu kula dherekaken rawuh ing negari Ngamarta sareng sak lampah kula Wa Semar. Inggih Den inggih. Sampun kula tampi dawuh Paduka samendang boten karempit Gus. Ndara mugi kawuningan. Sadaringipun ndara niki wau rawuh niki wau sampun wonten kengkenan saking negari Ngasta tuwin negari Pancawati. Wigatos ugi badhe mboyong dhateng kula Gus. Ramening Rembak ngantos dados tantang tinantang boten wurung badhe dados pasulayan. Kepripun Den oleh lajeng ngatur kerampungan menawi lajeng sami perang kaya ngoten nika. Gek wektu niki ketua keamananipun nembe kisah nggih menika pun anak kula Petruk. Malah ruwet manah kula menika Gus. Lho inggih Wa Semar. Siwa boten berkuwatos mangki kula ingkang badhe misah. Menawi sakinten kula pisah sami boten purun kapara badhe kula singring kagiyatan kula ing wonten Wa Semar. Ngaten Den. Inggih Wa. Inggih. Kula matur nuwun dene ndara kula ing Pringgondani sabiyantu dhateng kula nentremaken saring kadamel menika Gus. Lho ingkang menika Wa Semar. Kula ingkang nyuwun pamit medal palataran misah ing sami Bandayuda Wa Semar. Lho inggih mangsa barang Gus. Sampune ndika pisah tumunten kaatur rawuh wonten ing ngajeng kula ngriki. Kula badhe atur karampungan dhumateng para duta kala wau. Lho
Inggih menika nggih Gus. Panyuwun kula sampun ngantos paduka keser lampan menika. Mugi pantos gonjang lampan kula Raden Pringgondani. Lho nggih. Mestaken dawuh Semar. Oh